Alhamdulillah ya, Jeng, Ben, dina ge bisa mangkat maning. Alhamdulillah. Besok maning di maning, Par. Tenang bae ge, nyong si anak jadole. Njio. Besok acarane tahlilan Pak Kemboren. Sinu siapa? Nang kecito her. Iya. Tenang ke nemen. Kira-kira kapan mangkat bareng apa bagi tugas? Si mangkat kalau mau ngerobe wis. Nyong esok tak suruh we maning. Ya wis. Ya anak maning apa sing duwe gawe sapa? Ya wis. Ngono mangkat bae wis. Ya wis saya kowe beyang bener. Nah, ngopi kan tahlilan. Wah, sok karo awan ge mangan apa? Wis kalem boy ben karo nyoto aja khawatir. Nyong wis ya duwe stok berkat ngopo besok. Nah. Iya kalem boy ya. Ben, lo ngomong stok boy. Lah kiye nyong kapan guru kalau sampean nggih. Tenang ke temen luar biasa ente jen sumpah berkat nyolong bun nyolong sini gue aku kamu bener-bener bro iya aku boleh selamatan kalau tahlilan tapi tak kubulung-bulung iya aku mampu beli ngesok ya gampang dinget kok kayak biasa nente iya wis lah ada keracunan ini iya mau ngesok gak berarti ya iya wis beres kon mana? Kon mana? Yang mana? Oh iya, bisa. Oke. Kang, nuwun sewu, Kang. Nggih. Sing wonten hajatan pundi nggih mriki nggih? Nggih wonten teng mriku, teng niku Mas Alus badhe toko sebare, terus ngalir malih. Mangke ngidul nggih niku wonten. Oh, wonten nggih. Nggih. Nggih pun matur nuwun nggih, Kang. Nggih, sami-sami. Nggih, monggo. Nggih, monggo-monggo salam. Par, par, par. Hei, par. Endi? Kas jalan-jalan, Ton. Oh, iki aku nganu iki rong dino maning meh bojo iki. Wah, melu seneng. Oleh wong ndi, Ton? Oleh wong Pakembaran bae sih. Kerek. Ana sing perlu dibantu ora? Wah, kebetulan iki nyong butuh nganu sih, sinoman ana wong telu. Kira-kira ana sing bisa dilemo ora ya? Wah, kebeneran iki kan jan-jan aku najak telu ke. Wah, syukur wis. Ana dijaga bewe wis engko. Ya. Oh, iya. Tunggu wis kabare. Oh iya, siap, Ton. Nunun ya. Ya wis di set kan, aku tak jalan-jalan. Oke, okay, tak tunggu kabarnya Pak ya. Oh iya. Ya yuk, hati-hati. Kan ngayang Raine anak banget, cengar-cengir berbunga-bunga tadi. Iya, ini anak berapi ke yang. Terapi apa? Nah, aku kan sana aku si Tony. Rong dina mani pan bojo. Terus apa ki apa pan bojo? Bojo berarti kan kondangan, kon gak duit. Boleh mereka ya aku ya. Kya tak cerita nih di sini. Aku ya mau ketemu Tony. Terus aku kan si Noman, gue ngejak ente-ente pada kira-kira ente bisa tapi makan gratis ya, Jun? Iya, Jun lah gue sih yang penting gue, yang penting lagi pada ngobrol apa kayak mana kabar apa? Ya jelas, jadi gelas pokoknya judulnya gue si anak si siapa apa, dia anak kabar apa bisa cita, par, kono lah gue kan sana aku si Tony kan bojo dong di nomane temenan kun iya lah aku kan juga dicak si noman iya
Terus anda kira-kira bisa apa? Bisa nemen no, pirang dina. Telung dina? Ya bisa mah gratis oh. Telung dina ya lumayan. Guarek-guarek juga orang tetap mikir target berarti. Sing jelas telung dina kayak aman. Urusan dapur, urusan telih aman telung dina. Siap nah, berarti anda dapat okay, tugas belum? Ya iya cok. Ya belum jelas nemen no. Sing penting seki mikir timen caranya seragam. Orang-orang kan seragam jenengung pabrik kancane nyong anak ya sewanannya duduk tapi itu seragam kayaknya itu seragam telutuk kayaknya anak lah gue kira-kira di gonyong pantas apa ya seragam. Pantas judulnya sing penting kan gue perkara pansa orang tau carry sing penting weteng yang si primen yang pake aneh yang iya sih jelas itu kan anak telu seragamnya kan telu iya iya telu seragamnya telu dan telu pas nemen kayak gue oh iya ya bisa yuk. Yuk, ayo kowe bae. Ya, iso. Kiye nang kata yuk. Yuk, sak suwen. Wis lah. Gas. Kerjaan ya orang dipanggil-panggil nah ayam murid kecerak terus ya iya iya ya yang pan buka usaha ya orang dua model ya model duit orang dua model ilmu ya nyong ya rumah sani kemudian sekolahnya orang bener sih ya orang tahu sinau maka dia jarang makan iya dong kita zaman ini cari mereka kayak gini bukan apa ono ya bantuan pemerintah ono ya ingin modal usaha apa apa sabun bung sing kaya deket dikon baris disantuni tapi ya kayak disantuni aja orang mungkin ya udah kaya sinop ya kayaknya ya pengennya ayah kue ya tapi ya kan kepimen maning ya bung dasarnya ayah kue iya sekolah telung tahun ya kon maning sekolahnya lo belum tok kon biyo kok ya rane pada paden tolong ibutin karo kacang yang sawah ya ya wis ada maghrib salat di situ yuk yuk ya wis yuk kon ana rezeki iki kon ana cinta kados wis yuk kurang kados inilah ya wis mati mati Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini entah yang punding ya. Saking RTP itu pak. Kalau mau tentang pang. RTP itu sebelah mereka sebelah wetan pol. Anu sih diulemi. Ya, ki bodak ya. Biasa luruh berkat teka ora apa-apa silakan wis monggo. Wong biasa luruh berkat to kan. Ngurangi jatah, Pak. Ora apa-apa Aryan ari lakah ya ora apa-apa. Kuwi Aryana. Wis monggo biasa kan kirim doa. Silakan. Ora apa-apa.
kian apa kia? Undang. Karena ribut-ribut. Niki pang buatan diundang mereka. Oh, kayak gitu. Derek selamatan maksudnya. Ya, wong wis kadung tekan kene, ya ora apa-apa. Wong semakin akeh sing teka, semakin akeh dongane maring sing kuasa. Amin. Ora apa-apa padha mlebu bae wis. Sarane kaya kuwe to, monggo menas wong wis niat sing omah. Wis monggo. Pak. Oh, nggih. Kene, Om. Jagung kene, Om. Nggih, Pak. Om. Ki ngapurane sedurunge aku pan takon iki karo sampean wong telu. Kenapa ora diundang tahlilan kok pada teka? Itu berarti aku masalah jenengan tekange nek keberatan, tapi karena mau ana sing lapona nek jenengan ki ora diundang kok bisa tekaning kene. Nggih, ngeten Pak nggih. Sedherenge kula iki kali rancang-rancang kula pangapunten kang kathah. Wong kula mau diundang tapi dugi mriki teng tahlilan. Nggih, alasane kula dugi niku ngeten Pak. Wong kula niku tiang tiga niku mboten gadah damelan badhe kerja nggih mboten lamar ning dina muda badhe usaha mboten gadah modal pokoke niku patus damelan lagi angel apa kangge nyambung urip kula kalih rancang niki ben dinten niku wonten pundi mawon lah wonten tahlilan wonten walimahan wonten mboten dhewe napa lah kula mesti dugi Pak. Ki nyambung urip saged mangan wonten Pak. Ki angger aku duwe saran kabeh ki wong telu padha gelem ngikuti sarane aku ngesuk kowe ning kene arep dianahna pelatihan. Lah pelatihan kowe mengko saka kene melalui RT melalui kelurahan ngundang sing ngajari lah engko keperluane apa engko dilatihna karo sampean kabeh. Lah kira-kira jenengan angger kon mangkat latihan kira-kira gelem apa ora? Nggih, purun Pak. Purun. Purun sanes. Iku mbayar mboten Pak nggih. Lah kuwe jenengan aja mikirna kaya kuwe sing penting esuk mangkat ora usah sangu. Nesuk ana sing ngajari, diwedangi, kowe kur modal awak to. Iya, wis kuwi ora apa-apa. Nggih ngoten Pak, nek mboten bayar terus nggih istilah nggawa awak tok tak kurun Pak mboten kada napa-napa sih Pak. Ya mudah-mudahan mengko anggere wis latihan kuwi dadi jenengan pan nglamar kerja nang perusahaan atau pan wira swasta gue dadi wis bisa siap nggo ngluru duit aja kaya gimana nggih nggih Pak ngoten mawon Pak niki pripun Pak tadi Pak ya wis ngesuk tek tunggu jenengan menene wong telu Pak puter nggih Pak sing kathah nggih Pak ya wis padha-padha mudah-mudahan mengkone sukses ya nggih nggih Pak nggih amin nggih hati-hati nang dalan nggih Pak monggo salam.